Aman ya. Aman. Bismillah ya Allah. Oh iya. Ya. Siap. Iya, siap. Jongkok aja. Oke. 1, 2. Nggak, iya. 1, 3. Oke guys, assalamualaikum, kembali lagi karo Imam Gabriel guys. Iki arep main flying fox guys, wis mantap iki guys, wis keren pokoknya ya guys, wis keren. Ayo Pak Dokter, oh mantap ya. Iya guys, tutorial guys, ini guys, mlebu ngene guys. Iya, kabel guys, ya. Yes, mantap ya guys. Wis mantap tok atuh. Nah, keren iki pokok men. Wedi ora nyoba kali iki nang kono iki. Nang kono medeni ora, Pak? Bro, tenang, ndak usah takut. Nah, medeni ora nang dhuwur. Mantap, Po. Mantap. Baca. Rasane koyo ngopo ya nang dhuwur, guys ya. Coba bae nang kono ya. Mantap pokok men mlebu YouTube ya Mas sampean ki mlebu YouTube. Mantap ya. Anggo ya. Yo guys mendur guys, oke. Apa tupai, aduh, apa tupai ke shooting ah. Ora gelem rugi guys. Yo Pak Dokter mendur. Oh kayak ini durung guys yo. Durung jaluk kae Pak Dokter kae. Urung. Iya. Ngenteni meneh. Iki tuasan wis tak bu. Buka iki guys. Tuasan tak buka guys. Oh iki guys. Iki nanggon kota Bandung guys. Iki nanggon wisata. Wisata apa Mas? Grafikasi College. Ah, Grafikasi College. Nah, ini jos banget guys nek kalian semua pada kesini guys. Mantep dan mantep guys. Oke. Permainannya apa mana yo? Ini guys. Outbound sama flying fox ya guys. Mantap ya. Mantap ya guys. Yang dikalani tali kaya ngene guys, kaya padi gantung guys. Temenan kaya padi gantung nek mandek nang tengah piye guys, nah tak dibayangke nang ngono guys. Sumpah ya gini. Aduh. Pak ora Jawa wis tenar guys yo. Saiki lagu isine Jawa guys. Kok sing nganggo Indonesia saiki guys, dangdutan isine Jawa guys. Mantap. Oh iya guys, ojo lali guys. Subscribe, like, share, komen guys. Main channel iki mantap guys. Perkembangannya guys, oke. Main bermanfaat karo wong-wong sak donya guys. Kok. Mantap iki. Lah. Taline teko guys. Oke guys. Wis mantap guys. Cok guys. Jaluk apa kuwi jenenge? Hah? Apa kuwi jenenge? Oh, tanya aja ya guys. Ini apa namanya guys? Oh, dikasih ini guys. Pengaman guys, kirain nyemplung guys. Kayak gini aja guys, pakai tangan guys. Oh, mantap. Baca. Semangat. Mantap. Oke. Bismillah, bagus itu bagus. Dipakein dong. Wis susah, guys. Masuk YouTube ini, masuk YouTube ntar. Oke, channelnya Imam Gabriel. Oke, subscribe. Wis mantap, guys. Dong. Numpak. Mak mabur nyong. Mabur. Mantap pokok men lah. Iki pelakune kok angel guys yo. Iki jelempet ning kene guys. Sumpah guys. Ki munggah menduwur guys, ki nyangkut guys, iki tolong godekne. Pak Dokter, ya Allah. Nah, kok iki guys niki. Ya Allah. Pak Dokter baik hati guys. Pak Dokternya baik hati, mantap.
guys, ngantri guys. Numpak flying fox. Oh, sek guys. Oh iya. Mantap! Mantap guys! Keren guys, keren, mantap, sumpah guys, iki guys, kita ono pengamane aman iki, pokoknya aman iki guys. Gue capek guys, glosdrok nyong guys, wetenge guys, kaya iki guys, glosdrok guys. Aduh, wetenge wis glosdrok ngeleh guys nyong nggih. Lagi tambahi main mabur-maburan aku guys, tambah ngeleh nyong guys, wis guys yang penting dongo ae guys, men selamat tekan gone ya guys. Men tekan kono selamat balik maning rene guys. Oh, mantap guys. Mantap. Goyang. Halo. Goyang, lambaikan tangan guys. Oh, mantap. Ojo kelalen yo, subscribe, like, comment, and share. Mantap. Pirang langgah meneng iki guys. Aduh. Wis mantap iki. Mantap guys. Pirang langkah meneng iki munggah guys, ora wis guys. Wis. Siji. Ya. Ya. Kayak nah kayak gini guys. Mantap iki guys. Sungguh mantap guys. Seru guys. Pokoknya main seru. Wis. Iki. Oh iya guys ya. Ini saya usahakan konten ini berisi tentang wisata guys. Kalau bisa ya guys, traveling lah, jalan-jalan guys. Seneng pokok men guys. Men do penonton iki men seneng delok guys pokoknya. Biar pada senang semua ya guys. Siap. Oke. Lah iki nang dhuwur guys. Aryo Margo, Margo bener guys. Iya. Mantap ya. Oke. Ngos-ngosan yo guys, sumpah ngos-ngosan guys. Yes guys. Naik guys. Wis mantap iki guys, sumpah ya guys. Nunggu iki suwen nang kene guys, nyong ora wis suwe wis glodrok e wetenge nyong. Aduh, sikile retek nyong. Sumpah guys, dhuwure nemen ki guys. Tak delok ki. Tinggi guys. Ya Allah. Ya Allah. Guys, mantap iki. Kita sandal ki ngene guys, men. Penak guys. Nah, oke ya guys. Jadi ono sekelene guys. Aman. Mantap iki urusane. Biar keren guys. Mantap iki guys. Oh yes. Ngelak nyong yakin ngelak. Haus. Ngomong aja mau guys, rawes haus guys. Piye guys, mau like, share, comment, subscribe ya. Jangan lupa. Terus like, terus share, terus komen, subscribe channel Imam Gabriel. Guys, mantap, Imam Gabriel yo. Di Ejopo IMAM spasi GAGBRIEL Imam Gabriel ya. Sumpah guys, seneng nyong ya. Tapi ndruk ya wetenge nyong yakin guys. Waduh, gemeteran sikile nyong. Mantap kayak uang yang undang-undang. Manggil-manggil ada apa ya guys? Gue tambah terus retek iki sikile iki, retek ya sikile iki. Ngentar retek guys iki. Wis 8 menit durasine guys iki. Men ojo ngasih 20 menit guys. Men nonton men ora bosen pengen nonton guys. Sumpah guys. Aduh guys. Janji. Aduh. Oh ya guys. Mungkin kalau pas di Trans Studio itu ya guys, bisa main roller coaster pakai kamera ini guys. Mantap guys hasilnya. Tapi gak boleh guys, demi keselamatan katanya guys. Jadi terpaksa guys gue cancel. Gue nggak pakai kamera guys, cuma ya gitu
guys. Aduh, roller coaster guys. Aduh, berapa lagi nih guys? 1, 2, 3, 4, 5, 6 guys. 6 guys. 6 kurang 6 meneng guys. Giliran nyong ini. Giliran saya guys, 6 lagi. Aduh. Wis ndlosro ki wetenge nyong sikile napa wis gemeteran iki guys. Wis gemeteran guys, sumpah. Rinding yang dhuwur guys, ketelok guys. Sore guys. Ini. Aduh. Retek nyong iki mandang ngisor guys. Sumpah guys. Ayo guys. Bismillah ya guys. Pak numpak flying fox. Numpak flying fox ya, wis pokoknya numpak flying fox. Men seneng guys, men mantep guys. Iki wet opo guys? Pinus. Oh, pinus guys iki rupane guys. Mantep ya. Jos. Pinus. Semilir anginnya guys di atas, mantap ini guys. Keren. Nyong wis kenceng durung ki peralatan iki nih. Dikencengke acak nih. Apa guys? Urung kenceng kok. Kok ucul gawat guys. Nyong itu ucul guys, mabur guys. Gawat. Ayo guys. Nyong main cepet kelar. Main nuramet wedi ki nyong, wedi. Kita lancar. Iya. Hati-hati Pak Dokter. Bismillah guys. Oh, mantap guys ini peralatannya guys. Mantap ini guys. Iya. Oke guys, mantap guys. Wah, mlebu YouTube mas, masuk YouTube mas. Channel Imam Gabriel mas. Traveling tentang traveling. Mantap ini guys. Ya, gilirannya nyong guys rupanya. Gak pakai guys. Mantap ini guys. Aman ya. Aman. Bismillah ya Allah. Oh iya. Siap. Iya, siap. Jongkok aja. Oke. Iya. 1, 2, 3. Yang mabur guys, lupa guys. Mantap guys, yakin. Kapan kita kare guys yang lupa yakin dulu guys. Mantap guys, mabur yakin lupa yakin guys. Aduh ya guys. Aduh. Ini satu lagi ya mas. Satu lagi. Enggak, udah. Waduh guys ya. Wis rampung lah pronon maning ora. Wis aduh ya wis. Oke guys, kita tutup tek guys. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini nih, saya akan tutup saja ya guys di wisata Bandung bersama orang Bandung sendiri. Tolong guys, namanya siapa guys? Ya, nama saya Kiki Pratama. Saya di Bandung. Punya media sosial apa? Tolong. Jangan lupa. Instagram saya KIKYP21. Oke. Dengan saya Fadil Muhammad Ramadhani, asli Bandung. IG-nya Fadil FMR_. Oke mantap. Itulah. Kalau ingin ngikutin Instagramnya silakan ya, ikutin. Oke guys ya. Tolong guys, bilangin untuk para penonton jangan lupa subscribe channelnya Imam Gabriel, oke? Boleh. Pakai bahasa Bandung? Ya. Kanggo wargi Bandung Indonesia atau wargi Bandung khususnya subscribe channelnya Kang Imam. Ya, Imam Gabriel. Imam Gabriel, oke mantap. Di subscribe Cing Loba. Oke guys, yo itu saja ya guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.